Anto utawi Mbah Kakung, pedang kuning, jih, di bawoni aku jolok bawoni, jih. Jih, Mas Waluyo, ragilem, ya sepoknya konco-konco doiso kok. Iya Mas, yo, Mas Waluyo bawa pedang kuning, panyuran saking proko Mas Munawar, jih. Aku bingung. Sik Mas Waluyo, Mas Munawar, nyuwun sewu badhe milih kang pundi Mas? Kanggonan nggih Mas, wajan mayir tenan. Nggih, Mbak Solehah monggo Mbak. Walah yus, pokoknya yus. Tenang ngono wae, wong ning gamole wong penak-penak kok. Monggo Mbak. Saben dino mikir manuk. Mas, kok aku ora tau krungu kata-kata kuwi e? Sek tak golek ane. Ora. Mas, kok aku dituleske ya, Mas? Saben dino niteh ge manuke sepiro e, Mas? Apik-apik, pokoknya kekakun jalan catatannya. Mikir manuk podang. Manuk podang ini cilik lho, kok ditumpai lho Mas. Kayak orang Melayu kan. Agawe kregeting hati. Lora mendo tak pikat mulut ting bendo. Matur suwun Mas Munawar. Oke, Mas, niki sing nyipta jenengan Mas. Ape? Iso awan nengomah wis ora kerasa. Sedakep teng mriki Mbak mbekso kalih kula teng mriki Pak. Loh, mangke kula taleni. Ampun kawater. Biasanya sing mbekso kene kan anu apa? Kata sing anu pemain riok to, Om. Heeh, heeh. Nah, terus piye? Kene kan duet karo ning kene karo joget ning kene gayeng. Oh, nganu Pak Surono. Lah, Pak. Bapak monggo Pak Surono. Iki ketuane reok. Monggo Pak Surono mriki, Pak. Ora gendeng. Ampun ngoten ta, Pak. Nggih, monggo. Bapak niki reoke jan. Wah, jan luar biasa reoke kene, Mbak. Laris tur main terus.
gede dhuwur kaya Werkudara. Sing sapa to kuwi? Nggih, Bapak. Kuwi termasuk nganuni barang ora ya sing ngadatri Pak Waluya Mondo. Apa, Om? Apa mau, Mas? Ora kok ya. Sampun, Om. Jih, matur sembah nuwun. Jih, Mbak Solika. Jih.